Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahidis samad, ya wajidu ya jawad, salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad fi kulli lamhati wa nafasin bi'adati ma'lumati wa amdad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wala yatakallamuna illa man adzina lahur rahman wa qala shawaba. Ya Rahman ya Rahim, ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bun, sampai pembahasan berikutnya pada tafsir ayat berikutnya, tafsir surat Ghasyiyah, Al-Ghasyiyah 273. Bawa Quran terjemah. Kalau punya Quran terjemah sampai bawa ya, buat nyari apa, barangkali ada tafsir bil ayah, kita bisa langsung cek. Al-Ghasyiyah ayat 1 nganti ayat 7. Ghasyiyah iku surat Makkiyah, isine 26 ayat. Umurune sakwise surah Az-Zariyat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadithul ghasyiyah, wujuhun yawma idzin khashi'ah, amilatun nasifah, tasla naron hamiyah, tusqa min ainin aniyah, laisa lahum ta'amun illa min dhari, la yusminu wa la yughni min ju'. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadithul ghasyiyah, hal ono to ataka wus nekani ka ing sira Muhammad apa hadithun pira-pira cerita, pira-pira khabar, pira-pira berita. Al-Ghasyiyah, Al-Ghasyiyah iku nek nang kene dimaknani hari pembalasan atau hari kiamat. Cuman maknane Ghasyiyah iku janjane iku gak hari kiamat. Ghasyiyah iku penutup Al-Baqarah. Ya apa nalika atine ditutup? Hah? Al-Baqarah ayat 7. Karo Al-Lail ayat 1, wal laili idza, dan demi langit idza yaghsha, nalikane nutupi apa petenge langit jadi gelap. Wal laili, ketika malam, yang malam itu menyelimuti menutupi gelapnya. Awak dhewe nek bengi ngene lho, dikepung ambek petenge wengi, diselimuti, ditutup gelap. Lah Al-Ghasyiyah, sudah datangkah kepadamu berita tentang hari pembalasan? Nek miturut Ar-Raghib Al-Asfahani, seorang ulama ahli balaghah, lafal hadits iku hadithul ghasyiyah iku lho. Lafal hadits iku bermakna semua jenis lafal yang sampai kepada manusia.
baik yang diterima oleh telinga maupun bentuknya sebagai wahyu, baik diterima ketika kita sadar maupun kita sedang tidur. Jadi al-hadis adalah sesuatu yang datang kepada manusia, baik itu berita, kabar, apa ae. Al-hadis juga dimakna sesuatu yang baru. Iku mang korelasi ayate mengenai al-ghasyiyah itu al-lail ayat 1 ambek al-baqarah ayat 7 mengenai penutup. Kok iso hari kiamat diarani penutup iku? Ngene cah, Ibnu Katsir. Al-ghasyiyah yaiku salah sijine jeneng saka dina kiamat. Iku miturut Ibnu Abbas sampai Qatadah. Karena hari kiamat itu menutupi semua manusia dan meliputi mereka semua. Artine menungsoku nalika dina kiamat ya diliputi kiamat iku gak bakal ucul teko kiamat. Kuwabe yo ngrasakno. Gak mungkin kancrit wong telu gak melok kiamat. Gak ono. Pas wayah kiamat der gak mungkin ono sing kancrit wong loro gak melok kiamat. Wong loro ngopi dhewe liyane kena kiamat. Gak mungkin. Semuanya diliputi, ditutupi oleh kiamat. Lah ana salah sijine riwayat nalika Kanjeng Nabi iku liwat pada sebuah tempat, ada seorang wanita yang membaca firman Allah ini. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bangkit mendengarkannya seraya menjawab, benar telah datang kepadaku berita. Ngene cah, hal ataka hal iku makome makom istifham. Jadi ayat nomor 1 iki kan bentuk epitakon, sebuah pertanyaan. Apakah sudah datang kepadamu kabar tentang hari kiamat, kabar tentang hari pembalasan? Kan tanda tanya, ngono kan. Nah, itu ditandai dengan hal sebagai istifham, makome sebagai istifham. Kata yang dipergunakan untuk memberi pemahaman terhadap kita tentang sesuatu hal. Nah, ulama tafsir yang lain iku nek jelasno masalah Al-Ghasyiyah ayat 1 iki kena uga ditulis nganggo qad ataka haditsul ghasyiyah. Artinya kabar yang diberitakan itu memang benar-benar terjadi nanti. Ngono, paham? Jadi hal ataka haditsul ghasyiyah juga bermakna qad ataka haditsul ghasyiyah. Sungguh telah datang kepadamu kabar yang ngono. Wis miturut Jalalain saiki. Ataka haditsul ghasyiyah bimakna al-qiyamah li annaha taghsa al-khalaiq bi ahwaliha. Ataka haditsul ghasyiyah iku maknane yaiku jenenge dina kiamat. Nama dari hari kiamat yang menutupi, karena pada hari itu semua makhluk diselimuti kengerian-kengeriane keadaan ketika hari kiamat. Jadi benar-benar mencekam, waktu itu benar-benar mencekam. Kabeh sepaneng, kabeh buku. Bahkan ya apa? Nek dina kiamat teko iku sampai wong meteng iku
Gak kerasa nek keguguran. Terus At-Tabari, miturut Imam At-Tabari dalam tafsirnya, dia meriwayatkan dua riwayat. Hadatsani Ali, nyeritakno ni ingsun sapa Ali, qala sana Abu Sholeh, ngendika sapa Abu Sholeh, qala ngendika sani nyeritani ingsun Muawiyah, sapa Muawiyah an Ali saking Ali, an Ibni Abbas saking Ibni Abbas. Al-Ghosiyah sing diarani Al-Ghosiyah min isma'i yaumal qiyamah adzamahullah wa haddarahu ibadahu. Sing diarani Al-Ghosiyah yaiku salah suwijine istilah saka jeneng-jenenge dina kiamat. Salah satu istilah dari nama-nama hari kiamat yang diagungkan oleh Allah, dan dengan itu Allah memperingatkan hamba-hambanya. Riwayah sing nomor loro saka At-Tabari, hadatsana Abu Quraib kula sana Ibnu Yaman an an Sa'id fi qaulihi hal ataka haditsul ghasiyah qala bimakna ghasiyatun nar. Sing diarani al-ghasiyah yaiku tertutupnya oleh api neraka. Dadi dinane kiamat jange iku sing diarani ditutupi. Kiamat sing nutupi yaiku sing nutupi iku apa? Ya geni tibake. Saka genine neraka. Dadi dikepung, apa dikepung, dikepung. Diubengi genine neraka. Ya apa? Ya apa gupune wong diburu geni? Sampeyan tahu omah sampeyan kobongan? Gak tahu. Tapi tahu krungu wong sing omahe kobongan, berita wong omahe kobongan, tahu krungu. Saiki bayangno umpama omah kobong, ngarep mburi kobong, kiwa tengen kobong, ndukur kobong, sik ana wong sing nang jero. Siji ae wong sing nang jero. Bayangno ya apa gupuhe wong mang. Gopo ta suwante? Gopo. Sepaneng ta. Nah, iki ada beberapa hal yang bisa digarisbawahi yang disampaikan oleh Imam At-Tabari. Yuqalu kama qala jalla sana'uhu wa ya'umul khabaru bidzalika kama ammahu. Firman Allah tentang Al-Ghasiyah ayat 1 ini, berita tersebut Al-Hadithul Ghasiyah iku sifate umum, gak dijelasno secara spesifik. Hadithul Ghasiyah, berita tentang hari kebangkitan, berita tentang hari kiamat. Ya apa sih beritae ditutup ambek apa sih? Al-Ghasiyah iku jarene maknane penutup. Ya apa sih oleh nutupi, kan gak dijelasno, gak cetha. Nah, itu sifatnya umum. Aku ya sering nyampekno nek ana lam ta'rif ning ngarep iku sifate umum. Al-Ghasiyah iku ya ana apane? Ana alif lam ya ana lam ta'rif, sifate si umum, gak cetha secara spesifik. Apa ya kok sifate si umum, kok gak dijelasno cetha, mesti ana hikmahe. Nah, sampean iso temokno jawabane ning Mufahros. Al-Mufahros li Al-Fadhil Quran. Syari Muhammad Fuad Abdul Baqi iku ngene. Ta'rifu ma udhifa ilaihi hadits
biwasfihi al-ghasiyah alladhi yaqtadi mausufan lam yadhkur huwa ibhamun delon li ziyadati at-taswiq ila bayanihi allati liyatamakkana al-khabaru fid dhihni kamala tamakkin. Ngene ya. Pendefinisian al-hadis yang dikaitkan dengan al-ghasiyah, berita iki mang lho. Berita mengenai al-ghasiyah iki mang. Yang uraiannya tidak disebutkan secara jelas. Iki berita tentang al-ghasiyah iki spesifiknya apa sih? Kan gak disebutno cetha. Iku bersifat kabur, bermaksud untuk menambah ketegangan pada penjelasan ayat selanjutnya. Nah, li ziyadati taswiq ila bayanihi allati liyatamakkanal khobar, untuk menambah ketegangan, kedramatisan waktu itu. Jadi nek wis cetha kan wis boleh biasa, tapi nek dijelasno secara umum ngono tok menungso boleh berangan-angan bertanya-tanya. Yo apa yo? Yo apa yo? Kaya dene ayat pertama iki dibuka dengan pertanyaan hal kemang lho. Makane aku ngomong makome istifham iku mang kudune nek ana ayat sing kaya ngene, nek sifate pertanyaan, iku awak dhewe kudu teman-teman takok, kudu teman-teman goleki jawabane. Diwaca tafsir sing liyane, rujukan sing liyane diwaca. Bermaksud untuk menambah ketegangan pada penjelasan ayat selanjutnya sehingga informasi tersebut akan menjadi menancap betul pada pikiran-pikiran manusia. Dadi jangget ning pikirane menungso. Ditutukno karo Muhammad Fuad Abdul Baqi wal ghasiyah mustafaqqatun minal ghasyan wa huwa taqtiyatun mutamakkinatu wa hiya sifatun urida biha hadithuhul qiyamah summiyat ghasiyah ala wajhil isti'arah li annaha idza khasalat lam yajidin nas mufarron min ahwaliha. Al-ghasiyah itu berasal dari kata al-ghasyan. Al-ghasyan itu maknane penutup rapat, penutup secara utuh, gak ono bocore blas. Dadi rapet gak ono celahe blas, awak dhewe iki dikelilingi oleh hari kiamat, keadaan yang mencekam di hari kiamat iku rapet pet, gak ono bagian bumi yang tersisa dari keadaan waktu itu yang mencekam. Gak ono misale ngene, sak donya kiamat kabeh, hancur kabeh. Kenceng desa Kenongo, kecamatan Tulangan, enggak pancet. Wong santai-santai, sing nyambut gawe tetep nyambut gawe, sing ngopi tetep ngopi, enggak ngono. Rapet kabeh iki gak ono sing tersisa dari keadaan yang mencekam. Tutukane ayat wujuhun yauma idin khosi'ah. Wujuhun utawi rai yauma idin, wajah-wajah, wujuhun iku wajah, yauma idin ing dinane kiamat, ing dinane pembalasan iku khosi'ah, tertunduk. Khosi'ah iku khusuk cah maknane. Tapi ning ayat iki khusuke iku gak khusuk ngibadah, enggak.
Khusuke ku khusuk wedi, mencekam. Khusuke ku khusuk ndrodok. Khusuke ku khusuk takut, benar-benar takut sekali, tertunduk kepada Allah. Khusuknya khusuk hina, terhinakan. Ini turut Imam Ibnu Katsir, khusuke ku khusuk hina. Menurut Qatadah dan Ibnu Abbas, wajah-wajah tersebut tunduk, terhina karena amal perbuatannya tidak bermanfaat bagi dirinya. Dunyane wis gak kanggo waktu iku. Soge kaya apa wis gak kanggo, gak kena digawe ijol. Misal ngene, Gusti, tak ijoli po aku aja disiksa. Dunyaku pengen kabeh. Gak kena wong sing duwe dunya iki Gusti Allah kok ijoli ambek dhuwit, kok ijoli ambek dunyamu ya gak kena, gak ana apa-apane, gak ana bandingane. Wedi waktu iku. Miturut Imam At-Tabari dalam tafsirnya, wa qauluhu wujuhu yauma idin khasi'ah, yaqulu ta'ala dzikruhu wujuhu yauma idin wa hiya wujuhun ahlil kufri bihi. Sing diarani wujuhun yauma idin khasi'ah, wajah-wajah sing khasi'ah nalika dina pembalasan, nalika dina kebangkitan, nalika dina kiamat, yaiku wajahe wong kafir, wong sing ngufuri Gusti Allah. Tulisan ngene iki cek cetha. Wajahe sapa? Wajahe wong kafir. Nah, iku sampean nek nang donya wajah sampean kei skincare, sampean kei wedak, sampean kei gincu, cek ketok ayu. Nang donya wajahe perawatan, cek iso dianggep wong liya ayu, dianggep wong liya ganteng, rupawan. Tapi nek nang kono neng hari kiamat jange iku gak iso dibojuk. Gak kanggo skincare iku wis gak kanggo. Wajahnya benar-benar tertunduk lesu, tertunduk terhinakan. Dadi ngene ja. Secara fisiologis wajah itu bisa menggambarkan keadaan kedirian seseorang. Wong seneng mesti sumeh, titik-titik mesem. Orang yang bahagia banyak tersenyum, wajahnya ringan dan manis. Wong sing sumpek raine betutut. Dadi teko rai ku wis ketok iso membahasakan keadaan di dalam diri kita. Mangkane sedekah sing enteng ku ya apa? Mesem. Iku lho diarani sedekah. Artine apa? Artine syariat agama iki ngongkon awak dhewe iku terus seneng terus. Sing seneng terus seneng iku bernilai sedekah. Lho kurang enak ya apa? Seneng ae bernilai sedekah. Tapi ya aja gak lapo-lapo maro-maro guyu. Iku gendeng. Dadi bahkan ono ngene kok. Walau antalki akhaka biwajhi talqin. Iku ning Bulughul Maram. Nalika kepethuk dulur, kepethuk saudara bertemu dengan teman sejawat atau sahabat kita, saudara kita, ojo sampai betutut, empeten walaupun gak seneng ambek
wong sing sampean pethuki iku mang sing sampean temoni wis apen-apeno mesem lho sampe kaya ngono. Aja didudu-duduno nek gak seneng ambek wong ngono lho. Masih gak seneng ambek wong aja mesengu tae melengos enggak. Ya sebisa mungkin mesem. Ya, sik disapa ngono lho Cah. Dadi adem, nang pikir iku adem. Iso ngono. Wangel. Amilatun nasibah. Ayat nomor 3. Bekerja keras lagi kepayahan. Amilaiku action, pola tindakan, kelakuan, aktivitas, nasibah yang payah, yang benar-benar membuat kita letih, kesusahan. Dadi ning kono jange iku awak dhewe iku pola gerak kita, keadaan kita, aktivitas kita di sana nanti itu akan susah payah. Nek miturut Imam Ibnu Katsir iku ngene, yakni mereka yang telah banyak melakukan kerja keras yang memayahkan diri mereka, tetapi pada akhirnya di hari kiamat mereka dimasukkan ke dalam neraka yang amat panas. Nah, ini tentang orientasi hidup, penafsiran dari Imam Ibnu Katsir. Wong sing nang donya kerja soro tapi akhire nek orientasine salah, orientasine gak nguber-nguber Allah, sing duber-uber gak ridani Allah tapi sing duber-uber donya, iku jange usaha kerasnya akan membuahkan hasil sesuatu yang tidak pernah diharapkan oleh dia ketika di dunia, yaitu neraka, malah sesuatu yang memayahkan diri. Imam Bukhari mengatakan bahwa Imam Ibnu Abbas juga mengatakan sehubungan dengan firman-Nya amilatun nasibah, yaitu mereka orang-orang Nasrani. Iki marjeknya ditujukan kepada orang Nasrani. Pendapat yang ketiga dari Imam Ibnu Katsir yang datangnya dari Ikrimah, yang dimaksud dengan amilatun nasibah yaitu bekerja keras di dunia melakukan perbuatan-perbuatan maksiat dan kepayahan di dalam neraka karena azab dan siksa yang membinasakan mereka. Terus miturut Imam tafsir sing liya ya apa? Nek ning tafsir At-Tabari amilatun nasibah bimakna takabbarat fid dunya an ta'atillah fa'amalaha wa ansabaha finnar. Ngene nek jare Imam At-Tabari, sing diarani amilatun nasibah, yang dimaksud dengan amilatun nasibah yaitu orang-orang yang di dunianya melakukan kesombongan dan menolak untuk mentaati Allah. Amilatun nasibah iku wong-wong kanggone wong sing sombong dan orang-orang yang menolak untuk taat kepada Allah. Fa'amalaha wa ansabaha finnar, maka keadaannya akan susah dan payah di dalam neraka. Nek miturut Imam Jalalain amilatun nasibah yaitu dzata nasaba wa ta'aba bisalasil wal aghlalil. Nah iki sing rada angel, rada
rodok beda pendapate Imam Jalalain teko Imam tafsir sing liya cah. Nek pendapate Imam Jalalain mengenai amilatun nasibah iku beliau mengatakan data nasabah wa ta'aba bisalasil wal aghlal. Maksudnya keadaan yang lelah dan payah karena diikat dengan rantai dan dibelenggu. Diikat dengan rantai dan dibelenggu. Wis iki sok sampean catet. Pendapatnya Imam Jalalain tadi kan seperti itu mengenai amilatun nasibah. Amilatun nasibah itu tafsirannya nek miturut Imam Jalalain itu susah payahnya karena mereka itu diikat dengan rantai dan dibelenggu. Nah, saya tidak bisa mengiyakan pendapat yang dimaksud oleh Imam Jalalain ini didasari ayat ini atau tidak. Saya nggak tahu dasarnya Imam Jalalain mengemukakan pendapat ini dari mana. Tetapi sampean rungokno maneh. Tetapi pendapat Imam Jalalain ini kalau dikorelasikan dengan beberapa ayat maka kita akan ketemukan pada surat Al-Humazah ayat 8 sampai 9. Al-Humazah ayat 8 sampai 9. Ngene, innaha alaihim muqsadah fi amadim mumaddadah. Humazah ayat 8. Saya tidak mengatakan bahwa ini dasar yang dirujuk oleh Imam Jalalain ya. Tetapi mungkin saja ini bisa dikorelasikan karena ini sekonteks. Ayat 8 dalam surat Al-Humazah, innaha alaihim muqsadah, sungguh api itu ditutup rapat atas mereka. Loh, iki sekonteks. Iki yo bahas neraka. Neraka yang apinya itu nanti di sana ketika di neraka apinya akan ditutupkan dengan rapat kepada penghuninya. Fi amadim mumaddadah, sedangkan mereka itu diikat pada tiang-tiang yang panjang. Loh, dicancang. Wis dicancang diobong. Dicancang diobong. Di ayat yang lain bahkan dijelaskan cara mengikatnya. Korelasi surat yang kedua, surat Al-Haqqah ayat 30 sampai 33. Nah, ini lebih spesifik lagi. Surat Al-Haqqah ayat 30 sampai 33. Khuduhu faghluhu. Allah berfirman dan memerintahkan, tangkaplah dia, lalu belenggulah tangannya ke lehernya. Dicancang ini. Ini loh, dicancang ini. Ono sing nafsiri nyancangi ngene, ono sing nafsiri nyancangi ngene. Ini, ya paham yo? Ono sing nafsiri nyancangi ngene. Khuduhu, ambillah mereka penghuni neraka itu, faghluhu, belenggulah pada lehernya. Faghluhu, ghala, gulu, iku cara Arab. Basa Jawa gulu iku teko bahasa Arab ngono lho, Cak. Lanjute ayat 30 siji. Summal jahima salluhu, kemudian masukkanlah dia ke dalam api neraka yang menyala-nyala. Summa fi silsilati dar'uha sab'una dhira'an faslukuhu, kemudian belitlah
ikatlah dia dengan rantai yang panjangnya 70 hasta. Dawahe 70 hasta. Sing gawe nyancang rupane rantai. Rupane rantai dicancang. Nah, ini korelasinya sama dengan apa yang ditafsirkan oleh Imam Jalalain, bahwa yang dimaksud apa mang amilatun nasibah yaitu kesusahan yang payah karena diikat rantai dan dibelenggu. Tapi mohon maaf saya tidak bisa memastikan apakah benar rujukan ayat dari ayat Al-Humazah 89 dan Al-Haqqah 30 sampai 33 adalah sesuatu yang dirujuk oleh Imam Jalalain. Cuman korelasinya memang sama. Loh, pentingnya ngaji ku ngono cah, ya. Pentingnya ngaji ku ngono. Innaka la yu'minu billahi azima. Iki sing ayat 33. Sesungguhnya dialah yang tidak beriman kepada Allah yang Maha Besar. Loh. Ngono-ngono kabeh ku kanggone wong sing gak iman. Nek miturut Mufarros wasafa ghosiyah wa amilah wa nasibah ta'ridun bi ahli saqa bitadhkirihim bi annahum tarakul khusu'a lillah. Ngene cah, amilatun nasibah iku merupakan gambaran dari khosiah. Wong-wong sing manglu tertunduk lemas dan layu, takut sekali. Krana apa sih? Karena mereka itu mengalami hari-hari yang berat. Aktivitas mereka di sana itu benar-benar berat sekali. Kenapa seperti itu? Karena mereka meninggalkan kekhusyuan kepada Allah. Ngono nek jare Al-Mufarros. Ayat yang keempat, taslana ron hamiyah, dan lebokake naron ing geni ing neraka hamiyah kang panas banget. Hamiyah kang panas banget. Ngene cah, hamiyah itu sesuatu yang panas yang merujuknya itu pada teknis pemanasannya. Teknik ngobonge lho cah, teknik ngobong. Wis sampean iso buka korelasi ayate mengenai hamiyah. Hamiyah kata yang sama pada Al-Qari'ah ayat 9, 10, 11. Ayat 9, 10, 11. Nah, korelasinya tentang hamiyah. Juga sama membahas, konteksnya membahas tentang hari kiamat. Ibnu Katsir mentafsirkan ayat keempat ini, tasla naron hamiyah. Naron hamiyah itu maknane panas yang tak terkira dan titik didihnya melebihi puncaknya sampai tingkatan yang tidak terbatas. Panasnya wis gak kena diukur. Panasnya wis gak ono ukurane. Paribasan diukur ambek termometer. Termometernya ya wis gak kena gawe ngukur saking panase. Nek jare At-Tanwir ngene cah. Tafsir At-Tanwir. Wa wasafan naro hamiyah li ifadah tajawuz harriha al-miqdarul ma'ruf li anna al-hami min lawazim mahiyatin nari falamma wasifat hamiyah kana da'an ala
siddatil himmi qala fi al-humazah ayat 6 narullahil muqaddah. Dia menggambarkan api sebagai pemanasan, proses pemanasan untuk menunjukkan bahwa kadar pemanasannya itu melebihi jumlah yang diketahui oleh manusia. Artinya panase wis njobone ukurane menungso, wis di luar batas ukuran dari manusia yang diketahui manusia soal panas. Wis iku ndukure ado saking panas. Karena panas adalah bagian penting dari sifat api, jadi ketika digambarkan sebagai sebuah teknis pemanasan, proses pemanasan itu menunjukkan tingkat keparahan panasnya. Ngono. Ono salah suwijine tafsir malah sing ngomong ngene jam. Iki mengenai hal panas tadi lo ya, hamiyah tadi ya. Sampai bisa cek di At-Tabari. Cek di At-Tabari. Cuman di At-Tabari ini korelasinya sambung dengan ayat yang kelima. Tusqa min ainin aniyah itu. Diberi minum dari sumber yang sangat panas. Ngene jari Imam At-Tabari ngene. Tusqa min ainin aniyah yaqulu qad anni tabaqaha mundun khalaqallahu samawati wal ard. Ngene. Sing diarani tusqa min ainin aniyah diberikan minum dari sumber yang sangat panas. Imam At-Tabari merujuk dari beberapa riwayat, beliau mengatakan hal itu telah dimasak oleh Allah sejak Allah menciptakan langit dan bumi, awal kali menciptakan langit dan bumi. Mangkane diarani hamiyah iku sangat panas. Soale apa? Lah wong sing dimasak ae, proses masake iku ket awal nggawe langit bumi iku wis dimasak. Suwene ya apa? Sampean ngenget banyu, nggodhog banyu, kira-kira banyu sak panci. Suwene pirang menit? 10 menit lak wis umep to. Iku sampean goyangno nang geger kira-kira meloncat agak. Panas to? Wah, mendahno sing digodhog, sing dimasak ket mulai awal kali diciptakannya langit dan bumi. Ket saiki. Lho ya apa panase? Mangkane panase khamiyah iku gak kena diukur. Tusqa min ainin aniyah diberi minum dari sumber yang sangat panas. Nek jari Imam Jalalain iku syadidatul hararah. Banyu sing panase nemen panase. Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. Mereka tidak memperoleh makanan selain dari pohon yang berduri. Wis iki rada dawa titik mindori. Laisa ora ono, gak ono. Lahum kanggone wong akeh bagi mereka semua penghuni neraka itu. Apa ta'amun makanan, gak ono panganan blas nang kono. Cuma ngene, cuma illa min dhari. Lho jare gak ono panganan. Iya memang gak ono. Illa kejaba. Kecuali
memang benar-benar tidak ada makanan. Akan tetapi ada makanan itu pun merusak diri mereka. Sing jenenge ad-dori min dori. Dan iku pun gak kena diarani panganan. Wong panganan sifate panganan iku marki, menggemukkan, menyehatkan, meredakan rasa lapar. Ladori itu lo gak kena meredakan rasa lapar. Nah, nanti ada di ayat berikutnya membahas masalah itu. Miturut Imam Ibnu Katsir sing diarani ad-dori iku sebuah pohon dari api. Oh ya apa rupane? Uwit saka geni. Dadi sak uwit rupane geni tok. Iku pendapat yang pertama dari Imam Ibnu Katsir yang dinukil dari Imam Ibnu Abbas. Yang kedua dari Sa'id bin Jubair. Dia mengatakan bahwa yang namanya ad-dori iku nama lain dari zakum, sebuah pohon yang ada di dalam neraka. Tapi menurut riwayat yang lain, sing jenenge dori itu batu yang ada di dalam neraka. Terus miturut Imam Ibnu Abbas, Mujahid, Ikrimah mengatakan yang namanya dori itu jenis pohon yang disebut sebagai syabarok. Pohon sing jenenge sabarok. Pohon sabarok itu pohon yang berduri. Imam Bukhari juga mengatakan hal yang sama. Sing jenenge dori, wong nang neraka iku dikai apa gak ono panganan. Ono panganan iku mung dori. Dori iku sing jenenge dori iku yaiku sabarok. Nama lain dari sabarok. Orang-orang Hijaz menamainya dori karena ad-dori itu tumbuhan yang sifatnya berduri dan kering dan mengandung racun. Hal itu senada dengan pendapat dari tafsir Jalalain. Ngene cah. Iki nang tafsir At-Tabari yo. Sampeyan rungokno sing jenenge dori iku apa? Sampeyan kek sangap sama dengan Wadh-dhari indal Arab nabtun yuqalu lahu as-sibriq wa nusammiyahi ahlul Hijaz ad-dhari idas sibriq wa huwa summu yabisa wa yusammiya ghairahu. Kalangane wong Arab iku ngartekno maknane ad-dori iku merupakan tumbuhan yang disebut dengan as-sabarok atau as-sibriq, yaitu tanaman yang berduri ketika ia kering. Dan ada pula yang menyebutnya tumbuhan ini beracun. Ngono. Kilo foto nih. Iki nek sing ijo, seijo. Ini yang masih hijau. Ini sudah kering. Nah, yang namanya ad-dorik itu ketika kering, bukan yang masih hijau. Ijo ae rine akeh, apa maning kering gak ono godhonge. Rupane ritok, wis gak ono godhonge. Ngono. Lah iku panganane wong nang jero neraka. Apa sing kaya ngono iku kena diarani panganan? Gak kena.
Ada pula penafsiran yang lain mengenai dhari dari Muhammad Fuad Abdul Baqi. Untuk referensi yang lain, waqila dhari ismu samal Quran bihi sajara fil jahannam wa anna hadha sajara walladhi yasilu minhu al-ghislain al-waridu fi qawli ta'ala fi suratil Haqqah, dalam surat Al-Haqqah ayat 37 sampai 36. Sing diarani ad-dhari miturut Quran yaiku sebuah pohon di neraka, yang pohon itu menjadi tempat keluarnya dua mata air, yaitu darah dan nanah. Nah, ini korelasinya ada dalam surat Al-Haqqah ayat 37 sampai 36. Rungokno. Wala ta'amun illa min ghislin. Lho, ya gak ono panganan nang neraka. Nek miturut surat Al-Haqqah iki lho, ayat 36. Mereka tidak akan mendapatkan makanan, wala to'am, gak ada panganan, illa kejaba, kecuali min ghislin, dari nanah dan darah. Ya apa enake mangan nanah mbek darah? Delok tok ae jiji. La yaquluhu ilal khati'un. Tidak ada yang memakannya kecuali orang-orang yang berdosa. Artine panganan kaya ngene iki mek kanggone wong sing gawe dosa. Nah, itu penafsiran menurut Muhammad Fuad Abdul Baqi. Mangkane ayat nomor 7, la yusminu wa la yughni min ju'. Panganan sing kaya ngono mang sing disebut dhari iku mang gak bakal iso nggawe lemu, tidak akan menggemukkan dan tidak pula menghilangkan rasa lapar. Panganan kaya ngono iku gak iso nggarai lemu, iso nggarai gorokan ancur. Wis sampean tahu keleleken rine mujair loro. Lah iki lho gak keleleken. Nek keleleken kan gak sengaja jenenge. Iki gak keleleken, memang panganane ngono. Lah wong gak sengaja keleleken rine mujair ae lorone kaya ngono, apa maning sing disengaja panganane memang ngono. Nah, cetha ya. Ya gak wareg. Wong botone iku lesune iso ilang, mangan enak kok tambah dikeki ri. Diberikan duri, ya gak wareg tambah loro kabeh. Ya iku sing nggarai qasiah. Dari Imam Ibnu Katsir, tidak dapat memenuhi tujuan. Artine sing diarep-arep luwene ceke ilang tambah gak ilang, dan tidak pula menolak hal yang tidak diinginkan. Artine hal yang tidak diinginkan yaiku luwe, gak iso nolak luwene ku ya tetep ono ae walaupun mangan eri sing tambah loro kabeh mang. Ngono. Iki rodok nek jari Imam Al-Qurtubi rodok seje. Lama nazalat hadhil ayah qala al-musyrikun. Imam Al-Qurtubi ku nyampe nang ngene cah mengenai ayat iki, nafsir nang ngene. Mengenai la yusmin wa la yughni min ju' iku lho. Tafsire ngene nek menurut Imam Al-Qurtubi.
lama nazalat hadil ayah semangsane tumurun ayat iki, ketika ayat ini turun dan disampaikan oleh Nabi, qalal musyrikun, orang-orang musyrik itu berkata, inna iblana latusminu bid-dori fanuzulat wa kaifa fanuzulat la yusminu iling-ilingan wala yugni minju. Tutukane tafsire wa kaifa yusminu mayyakulus su yusminu wala yugni minju wa kadzabu fa innal ibila innama tar'ahu rotban fa idza yabisa lam ta'kuluhu. Ngene, ketika ayat ini turun dan disampaikan oleh Nabi, ketika ayat sing unine ngene mang lho cah, laisa lahum ta'amun illa min dori, terus disampaikan Nabi, maka orang-orang kafir itu menolak cah. Orang-orang musyrik itu menolak. Terus ngomong ini wong-wong sing musyrik itu, onta-onta kami akan menjadi gemuk karena ad-dori. Cetone ayat iku ngene, ayat iku nerangno nek ad-dori iku bahaya to, berduri to, gak kena dimakan. Lho wong musyrik lho sik nyangkal. Lho unta-unta awak dhewe lho biasa mangan iku. Ngono disangkal ngono. Onta-onta kita itu biasanya makan itu, mau makan tumbuh-tumbuhan yang berduri. Cara berpikir mereka itu dipikir analogi yang seperti itu masih mempunyai manfaat. Masih mempunyai hal yang positif. Ngono lho, Cah. Paham? Cetha yo. Padahal enggak membawa manfaat sama sekali. Makanya ketika orang-orang musyrik bilang seperti itu, turunlah ayat berikutnya. La yusminu wa la yughni minju. Gak manfaat, wong iku gak mareki, gak membuat kenyang. Mereka tidak akan bertambah gemuk dan tidak akan berkurang. Dan mereka itu berbohong. Orang-orang musyrik itu sejatinya berbohong ketika ngomong ngono, menyangkal ayat itu. Wong padahal onta itu hanya mau makan ketika dia basah. Abdori itu basah. Sedangkan yang dimaksud ayat ini, abdori itu ketika kering. Unta itu gak gelem mangan. Nalika tumbuhan sing jenenge adori iku kering, geleme iku nek basah. Lho kok iso kok gelem unta mangan duri. Sampeyan doleki, sampeyan endi arek IPA? Unta iku cah, engko sampeyan doleki maneh. Iku duwe sing jenenge papila. Papila itu bagian dari mulut yang runcing atau mengkerucut. Sing iku iso mengatasi problem ketika dia makan duri. Sampai ngerti babat. Kan ono ngene giring-giring. Nah, iku unta duwe ngono, cuman luwih keras. Bahannya sama seperti kuku dan rambut manusia. Makanya aman, wis dikonstruk, disetting ambek pangeran, cangkeme unta iku modele ngono. Mangan eri iku dadi gak seloloten, gak keselek. Nah, sampean bisa cari lagi tentang korelasi ayat yang lain, dasar-dasar penafsiran yang lain. Semoga ngaji dalu iki sok manfaat.
besok barokah. Amin. Kita tutup dengan bacaan kafarah majelis. Astagfirullahaladzim. Ya Rabbi sholli ala nabiyyina Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq billahi fi sabilil haq fastabiqul khairat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.